Dedek paswan kang dipuntresnanining Gusti Wilujeng pinihh ing renungan patinan KeKC Purwantorro Gulapendeta Yahya Tito Browita ngajak Gion Ngosusaken ngeraus Injil Luka siji ayat 6 likur tungugi ayat telungpuluh wolu Kanthi jejer Turape guststilah ora ana barang sing mokal. malaikat mau nuli mangsuli roh suci bakal nedhaki kowe sarta kuasane Gusti bakal ngayomi kowe mulane putra sing miyos kuwi suci sarta bakal disebut putraning Allah lan ngertiyo yen Elisabet sanakmu sing wis tuwa lan diaranik gabuk wis iki wis ngandhek 6 sasi sebab tumrape Gusti ora ana barang sing mokal Injil Lukaji Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawatan Sewu sangang sanguh papat Kawaca ayat 25 tekan telung puluh pitu ingkang rahayu kang nampa sabdo panganika lan nglokake ing uripe Haleluya Amin Para sederek akeh kedadian lan perkara sing biyen ora bisa dinalar. Mokal yen bisa kelakon. Nanging saiki wis ditampa biasa wai. Listrik iku ora bisa disawang, ora ana swarane, ora ana rupa lan warnane, nanging bisa njalari lampu murup, mesin-mesin urip lan bisa kanggo sarana nyambut gawe. motor rusane ngalahke jaran sing cacahe nganti belasan sepur bisa saknalika ngangkut sewu penumpang ing gerbonge lan liwat handpun simbah bisa video call karo putu-putune sing mbora adoh ora mung krungu swarane nanging bisa ngomong kaya jagongan adep adhepan sing tetep angel dinalar nganti saiki iku isine ati lan bakar yane roh ing uribe manungsa. Ing wajan kitab suci dina iki Maryam karawuhan malaikat utusane Gusti kang paring kabar menawa bakal kanugrahan gedhe. Ngandhek lan babar anak lanang awet sang roh suci bakal nedhaki lan kuasane Gusti Allah bakal ngayomi. Manggono uga Elisabet sanake sing wis tuwa lan diarani gabuk, wis ngandhek nem sasi. Sing dialami dening Ibu Maryam lan Ibu Elisabet iku perkara sing mokah. Amarga Maryam isih perawan lan gosok wang sule Ibu Elisabet wis tuwa lan gabuk. Nanging tumrape Gusti Allah, ora ana barang sing mokal. Para sedherek pasamuan padha karo anggone Sang Roh Suci nyantosakne Ibu Maryam. Bisa sak nalika nampa kanthi legowo lan matur, "Kawula menika abdinipun pangeran. Sumangga kelampahan kersanipun Gusti ing gesang kawula." iso nampa lan tetap setya ing kahanan sing angel. Iku pakaryane sang roh suci. Nalika cara nalar kamanusaan wis ora ana pitulungan, wis bumbet dalane pangluaran. Lelampahane Ibu Maryam lan Ibu Elisabet ngatak marang kita. Tumraping gustialah ora ana barang sing mokal. Tetep percaya lan kita bakal ka santosaake awit sih rahmate Gusti linuwih tinimbang sing bisa kita nalar srana akal budi kita amin tuntunan kanggo nyuraos para sedherek eng minggu pentakusta, minggu pèngetan rawuhipun bon sang roh suci aturan niti priksa menapa panjenengan nate ngalami nampi pitulungan lan panuntuning sang roh suci ingkang ngremramaken ing gesang panjenengan kados pundi menapa ingkang dados wangsulan lan kaaturaken ing ngarsanipun Gusti sesampunipun panjenengan ngalami Monggo katuran, niti berikso. Lan pandungo, kiton tetungo. Duh gusti, katustini Ibu Maryam lan Ibu Elizabeth, kebareng kau loka santosa agen, awet pakar yani sang roh suci, ingkang mitulungi lan ngeluari kau saben-saben ngadepi karibetaning gesang. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek megaden renungan patinan Gusti paring berkah demateng kita. Amin.